This is special perform Maheso Aremania Budoyo, Kota Kupang NTT. Support DJ Sopo 77. Special support Ikatan Arema NTT. Remix. Bismillahirrahmanirrahim. Pinangka amiwiti seni bantengan sakmangke kados dene padatan dipun bukani kanthi suguh sesaji. Suwarep sirep Data Pitana anggen nagari pundi ingkang boten kaneka edi dosa Purwa. Edi ateges luwih dosa, ateges 10 Purwa, ateges wiwitan. Senajan bebasan titahing para dewa kang kasangga angkasa bebasan 100 tan entuk kalih 1000 tan entuk sedasa. Rep sirep sitem permanem datan ana obahe walang kang kumlisik silire barat Naruto. Bobile punika para perbawane para Atmaja lan para taruna anggenipun anglaksani suguh sesaji. Sampun kapiyarsan tenging ganggang manika warna uga rampen sesaji pinangka tinggalaning luhur ing tanah Jawi. Swasana lan kahanan ing tenging ganggang tansaya endah anane kuku sing dupa kemenyan kang arum gandane. Sak alun-alun kadya sekar gadung kang mekar ing wanti rena. Kamangke sang bapa tumangkal mampamijil saking sanggar pamudan kairing para taruna lan Atmaja ugi para pangambyong lintripun. Sang bapa lumampah tumuju tengahing gelanggang banjur lungguh sila tumpeng ngadhep kiblat namuji Gusti kang murbaing dumadi. Kalamun kinandra lan sinawang kadya para brahmana kang lagi semedi ing jroning sanggar pamujan. Bebasan saged dipun wastani netra batin netra ati hamung siji kang ana yaiku mring marganing Gusti kang murbaing dumadi. Sesanti memuji mugi tansah den pinaringan dasar lancar sugeng rahayu widodok lelampahan seni bantengan menika sakmangke ngantos paripurna pagelaran ingkang agung. Mugi datan wonten samubarang kawisa kang badhe sandung srimpet lan bisa kalih sakataing lir ing sambikala. Sawetawis seniwati waranggana anyuwarake tembang suku saji kairing kempul kong beri sompet saron demung kelawan kendang ingkang arang-arang. Tansaya dalu araras lintang abyor kang gumedhap lan wancine saya wengi. Rahayu, rahayu, rahayu widodo kali saing sambikala para keluarga seni bantengan Maheso Aremania Budoyo. Sampun cekap anggone angraket tata sedaya punika supados dadosa endahing swasana ugi supados nyuwun kridanipun Gusti kajaba uga rampen siji kang sumedya. Yang keping piranti lampahe seni bantengan samangke nggih sampun dipun sranani. Sang bapa lan para taruna ugi atmajane pakempalan jumangkah madhet lengser saking mabyaning gelanggang martandane atur panglipur seni tari bakal kawiwiti. Suradya jaya nekat lebur dene pangastuti.
cek ketitik kala bakal ketara. Rahayu, rahayu, rahayu wigoto kali saing sambi kala Mahesa Aremania budaya tetep jaya.